Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Iki dina iki aku arep ngeplok neh iki, arep babat karo kanca-kanca iki enek tambah bola iki, asgen, enek Kula. enek Wahid, enek Ikul. Kata-kata hari niku. Buru-buru kan lele ayo babat. Lah, iki sing anu iki sekatut neh iki, pokoke sing Halo, Kata-kata hari ini, Nas. halo para netizen. iki sing sitok ora iso melu iki mau. Ya wis ngono sih, iki langsung lanjut ae, ora usah humuk ae, sing penting gek mangkat. Oke, assalamualaikum. Ya, assalamualaikum malah. Ya wis pokoke langsung mangkat ae iki. Iki lho guys, perjuangane cah nom-nom iki. Babat dalan. Dalane ekstrim. Kanggo nanjak lho, ngetrek kudune munggah ngene iki. Ora mung wong-wongan. Oh, gas gas gas. Oke. Asgen, oke, asgen. Gas asgen. Gas gas, oi cool, gas. Trek nih. Oke, asik. Oke guys, terabas menah guys iki guys. Oh, metike ya uga kalah karo. Oke guys, gas nih. Semese ya uga kalah semese. Oke. Supra Bapak. Ready. Gas. Ayo asgen. Oke, buser coy. Oke guys, iki wis tekonggon iki guys iki. Gadeng ta apa? Napa iki enek sing kena apa sisan iki? Knalpot. Tahu iki. Kena knalpot sikile. Enggak ada kenapa dobas. Tremole. Tremole kena knalpot sih tak. Tremol. Iya, langsung ae babat iki bolokku. Babat ngendi sing turun babat iki iki. Sing kono ke wis dek kapan kae iki. Delok andalane kaya ngene iki. Pemerintah iki nek kei dalan kene iki ya alhamdulillah. Tukang perintah oke. Heeh. Ya kuwi sing akeh tukang pemerintah. Oke, iki wis Kata-kata wis lekas iki. Iki apa iki? Asken. Kata-kata hari ini melaku-melaku nggo tali. Ayo gek babat. Oke. Iya, Asgen dan juga Ikul. Ana sing lor dhewe kae Wahid kae. Rambaran, Bos. Heeh, golek rambanan. Dibuas dhewe. Kowe nanti kata-kata, Nas. Oke. Kata-kata hari ini ya sudah boleh pulang. Oke. Iki Wahid sing duwi sik ae iki Wahid iki. Piye, Het? Kahanamu piye? Pahanamu saiki. Kesel. Ya gini abot-abot iki kan dalane padang ngene iki lho. Iki Wahid wis teko kene iki, kancane jekne kene iki. Hah? Nek mlakune bengi padha peteng. Ya kaya ngene iki lho. Kai cek karo golek rambanan kae. Ya bala. Iki spote wong arit nek kene iki, spote wong arit. Undang ra, Cek. Oke. Oke. Sarenge sing wis entuk suket rong bental. Ugal-ugalan wae. Apa turung kuwi ya? Ora nduga buat Eh. Pate gerake. Jar ugal-ugalan. Ngumpul sik ler sik gek nglinting sik ngene iki ceritane. Ini, Nas. Aku sudah dapat kemarin boleh pulang. Pokoknya rong glinteng ki rong sip nek.
Ini gini iki. Ini sik. Kae wedange ti anu ombe sik. Ora ketang ming wedang bening. Rotine pangan rotine. Iya, bukaan. Karo tempe campur tapi campur untukan pisan. Nang, nun. Hah? Tempe runtukan kesukaanku. Iya. Sambane sarono sambane. Tak gulungne lho. Iya. Gulungne ora bonamu. Kanan dhuwur lho. Penak. Guys. Nanti iki ngetem iki penak. Ini. Ya. Mundur apa teh? Heeh. Wah itu lho gobyos. Aku wingi ngono mlaku semetre gobyos. Lar teles. Mungkin cah prikel cah tenanan. Oke. Cah tenanan. Iki nggih berarti ora cah gabut iki ya. Nget prigel rak iki. Nek dek kapan ke tempo gabut nah iki cah prigel rak sih jarang. Oh iki lho sak seneng iki. Iya kek. Bukan rotine iki. Budutane Pabrikan lho iki. Pabrikan iki twins. custom dhewe iki, custom. Iya. Kapan kok omah iki kaya ngene kita, ngen. Sikilku mrengkel bolo. Ya don apa? Tremole kenaan knalpot iki. Menamu ya tremole kenaan knalpot. Iya, udah kenaan knalpot piye. Sing kene urung. Tukang ngetril kenaan knalpot iki. Ya bal bukan kita. Iya, alpukat. Kita. Nah, ya dipangan ngono kayak wedang bening tapi kan. Cocok kan. Kurang aku kata-kata. Ora, kata-kataku entek kan. Urung kelakne. Orang gula. Wah itu menengnya orang itu kata-kata ya. Ini ngono ya apa giablak. Tuku bawang kleru mrica. Ayo gek mangan to. Tanane. Nyanda-nyandai gathuk. Iya sak neren-neren lho, sing penting burine pas. Siki terus ning kono iki tak anu sik iki. Tak nglinthik sik iki karo mangan sik iki bola. Ngono sik ya. Engko neh. Oke guys, iki wis mulih iki guys, mergo udan iki. Udanan jadi lho. Wis teko kampung halaman iki. Ayo malah ngudan-udan dhewe kae. Ngopi. Teko ngomah terus ngopi. Gen seger sing sitok balane sitok ilang nggih. Yo prose. Iki prose udan. Ngopi sik. Halo. Pakai tangkudan. Oke, yo ngono sik iki, guys. Iki kapan ngono disambung meneh. Iki ngene sik iki mergo udan iki ya dadine ora iso terus nglakoni. Wes. Oke, ngono sik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.